وسيدنا الإمام الحبيب علي بن حسين بن محمد بن حسين بن جعفر العباس iki panjenenganipun minangka gurunipun Hadratus Syekh iki wonten ing Jakarta. Oke, iku di kawula alhamdulillah wonten ing panjenenganipun pinaringan taufik hidayah saking ngersanipun Allah saged nate derek ngaos supados macaaken pengaosanipun inggih menika wekdal niku kawula dipun aturi maos kitab Al-Iqna. Alhamdulillah mugi-mugi pinaringan manfaat ngatosaken kepikaipun manah kulolan panjenengan sedoyo. Pri kepingin liwat nopo mboten liwat nopo nopo mboten lho kangelan nek ape liwat melok-melok apa sing duweni yai. Beda, sing diduweni guru-guru, sing diduweni para wali, kangelan. Di pondok napa daipun Sayyidut Thaifah Asy-Syaikh Junayd Al-Baghdadi radhiyallahu an napa dawuhaken at-tasdiq bi ilmina hadza wilayah. Allah sing iman estu wis gak mikir macem-macem wis gak ngrekoyoso apa wae pokoke pokok percaya karo ilmune para wali-wali sing diparingno dening Gusti Allah menyang para wali-wali iku ndudukno wong iku ya wali ana ngersanipun Allah. Iki kira-kira enak napa mboten? Napa dawuh Ibnu Malik? Wa idza fatatkal minna fi nafsika fala tafutka an tusaddiqa biha fi ghairik. Nek sampai awakmu gak diparingi anugerah peparing dening Gusti Allah sing diparingno menyang para walinipun Gusti Allah, kon ojo sampe ketinggalan, ojo sampe liwat napa ketinggalanipun niku, liwat gak estu gak percaya karo peparingipun Gusti Allah menyang walinipun Gusti Allah. Percaya apa sih susah percaya niku nek cara teng daripun Gusti Allah napa nika fa illam yusibha wabilun fatal. Eta nek kau niku gak kedunanan udan terus gerimis-gerimis seger-seger orep-orep lupi itu lah mana kan apa kira-kira saman kali kula mesti ngakoni jadi wong sing mukmin dateng Gusti Allah. Nek santan ngakoni wong sing mukmin dateng Gusti Allah mestine niki memahami nrimo lak ngeten ta. Nek sampean boten trimo berarti sik durung sampurna iman. Nek dhewe Gusti Allah wa zakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin inna ma yatadzakkaru ulul albab. Pantak wis dilok gawane awak mampu ngene iku ya nopo kula kare sampean. Nek pancen mampu dadi wong gagah monggo.
mampune sebagai pendengar yang baik, sebagai penerima yang baik, sebagai orang yang tunduk dengan baik. Trimo, ojo otak-otak akal. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqas sam'a fa huwa syahid. Karo-karo niku padha. Uang sing duwe kemampuan, uang sing gak duwe kemampuan, tapi gelem estu ngono percaya wa huwa syahid, tetep disaksikan karo Gusti Allah. Kurang apa? Ojo gampang cili ati dadi wong niku. Kadang-kadang kula kali sampean niku mboten krasa. Napa mboten krasa wah cerita-cerita ngono. Manakip-manakip ngono. Iku lak critane wong biyen ta. Awak-awakan iki gak mungkin, wis gak mungkin. Niku enten apa mboten wong sing ngomong itu? Kadang-kadang enten sing luwe nemen niku enten. Kadang-kadang ku pinu sepuh. Kena penyakit kaya ngeten niku, wis kadung ta'assub, wis kadung nempel kenemenen karo gurune. Nggih ta, karo zamane wong alim sing sak zamane sampai kumala wani dawuhe niku napa wis gak ono maneh saiki wong alim wis gak ono maneh iku wong sing parek menyang Gusti Allah wis gak ono maneh saiki waliyun min auliya wis entek niku kadang-kadang enten wong tuwa kaya ngene niku gak krasa akhire niku napa gak percaya karo arek nom-noman, gak percaya karo generasi-generasi kiai sing berikuti. Niki katane wae mboten. Ditutup-tutupi dhewe. Beda kadang-kadang padha gusi. Beda sing sitok sik gus terus. Beda sing sitok wis dadi ayu gede wis weru lan nek kiai niku dekne niku pancen dituwakno wong wonten ing majelis terbuka misale kados ngeten niku kepanggih nggih tak napa male wekdal dites kadang-kadang niku ngajak guyon kadang-kadang niku ngomong nyepelekno waras cak belum bian cak yo banyak-banyak dia teman bareng mondok niki kata ini mau betul mari ngono ngomong nang liyane niku konjok mula bian niku cuma dia ini betul lari nerus no cuma niku dadi kiai kula dadi wedus wisino sing kadang-kadang niki sing darano hijabul a'zam betul. Kacang-kacang ngomong kiai sepuh. Kiai sepuh lho, si nom untung-untungnya niku. Kenapa kiai sepuh niku? Mboten murui. Teng apa? Teng umatnya niku mboten murui. Ya apa? Iso jadi umat sing apik, sing sae liwat tondok khidmah mulyakno nang kiai ini. Kadang-kadang ngutuk. Wong wis weru. Ngeta, kiai niki sepuh. Ngeta, pun dituwakno. Wis pancen ngelunggui, wis duwe umat. Nah, kiai sepuh niku. Ngeta, senajan nomor siji niku dirok murite. Nek, nomor loro kadang-kadang dirok, merga niku anake. Wong tuane sing dadi kancane. Nggih. Niki sampe tuwa, insyaallah kadang-kadang sampe mati. Nggih ta? Niku nyelok dateng guse niku nggih gaskus-gaskus mawon. Niki kathah nggih mboten. Mestine niku cara adat mboten ngeten dicelok niku. Dicelok kiai. Terus bunti kiai, senajan niku anak murid, senajan niku nopo, anak e konco
ngoni aja ngono mergo niki wis dituwakno wong dituwakno mestine niku nggih dicelok iki ngemuru iliane niki lho nek mboten sing tuwa dhisik minangka kiai sepuh muru imulyakno nang kiyaine nek karo sayyidina ali ana abdu man allamani walau harfan wahidan niku ya napa niki kathah napa niku nek kadang-kadang loro ati kula niku nek dino wong dhewe tenan apa sih kiai sepuh itu nek kan itu wae ya kan niki kritik membangun kita ojo ngono niki kanggo mbendul lari nom-nom niku lho kan hati-hati nge kos-kos mawon nggih tamu wis turun kelpon mbok wis turun duwe wis dakwah ngalor ngidul duwe murid lo ngarepe wong akeh Gus waras Gus ya apa kabar kesan niku sing yai aku ngucap sisan lho niki kudu ngerteni kaya ngeten niku kapan maneh nek gak sing tuwa muru sing enom niku ya hati-hati ngono ki tuwa niki eh pun jadi napa jadi kaya ngeten niku niku napa aja di stop aja senajan kula lan sampean niku mboten padha karo para waliyun min aulia illah mboten gada rasa mboten gada kenyataan sing kados waliyun min aulia illah wa alimun min ulama billah wa ibadillah sholihin cuma liwat napa liwat al iman wa tasdiq wal qabul kita la bizauq wal hal wal iyan hasil kita hasil niki nek wonten ing sunggalipun hadis riwayat Imam Abu Mansur Ad-Dailami an Sayyidina Jabir radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawu man balaghahu anillah syai'un fihi fadilatun fa'akhadha biha imanan wa raja'an sawabah utai raja'a sawabi a'tahu allahu dhalik wa illam yakun kadhalik kaya pun kanjeng nabi nek ono uang kita ikutu mengkoteng awa iniku sesuatu keutamaan saking ngersanipun Allah terus uang niki nopo langsung mundut langsung iman dateng ngersanipun Gusti Allah dibarengi arep-arep agungi ganjaran saking ngersanipun Gusti Allah uang sing koyok ngini bakal diparingi karo Gusti Allah fadilah sing kaya wau kala wau senajan awake niku dudu wong sing kaya ngono kurang nopo sampean mirsani nopo mawon keistimewaan sing diparingaken Gusti Allah dhateng wali min aulia illah sampean percaya mari percaya sampean pondhot muga-muga iso niru muga-muga iso ngene muga-muga aku ndadekno kaya ngono ya paling gak aku iso le ganjarane padha mek ngono tapi kenyataane wong niku mboten padha karo wali sing kaya ngeten wong sing kaya ngeten bakal dilungguhno karo Gusti Allah padha karo wali min aulia illah iki wis wali mutai pun kanjeng Nabi kama rawi Imam At-Tabarani fil Awsat an Sayyidina Anas radhiyallahu an kanjeng Nabi dawuh
man balawahu anillah fadilatan falam yusaddiq biha lam yanalha. Nek wong iku oleh apa wae tapi atine gak estu, ngerti? Gak diestokno menyang Gusti Allah. Kita podo wae kari wong iku mboten angsal pikantuk napa kemah. Jadi cidungan ini mawon nempen nge muka-muka keluar ini dikoyok ngeten nge ngeten kita mau panjang nge repot wong tiang tangsa niki niku singkata sak kelas kulo singkata niku kita sama niku mek sing jeneng wong cinta niku diperhatek no nopo merhatek no. Cintai Allah niku nggih diparingaken dhateng panjenengan niku cara kasbiah. Niku liwat sampean cinta teng Gusti Allah napa mboten? Liwat sampean cinta kali uang cinta niku merhatekno napa diperhatekno? Merhate no. Tapi singkatah kula kali sampean niku kepingin diperhate no. Ayo, gimana apa betul? Kita kadang-kadang sama nek pun kadung seneng karo wong. Kita atau saking sama gede hati kali kiai sampean guru sampean ono uang songko suwan menyang guru nih. Kasih murid ini ku biasa ngumpul karo guru nih. Kadang-kadang ini ku mboten sadar. Nah kok no? Jadi takut ini ku napa? Mau kiai gak takut aku ta? Ini murid sampel. Ayo, ini dikata ngomong itu. Weh, mau kiai gak takut aku ya? Jawabannya sing koyok ngeten ini ku napa? Nek dijawab gak ditakut no hati ini gel. Lo kita langkok mek dilok kiai ini guru ini luwe parkar uang bakal cemburu bakal hasut ini yang nomor telu mek sampai dekne ngapi berkorban untuk guru ini uang sing koyok ngeten iku bakar hitung-hitung. Wong aku iki gelek ngene gelek ngono kok pancet bae sing tak cintai apa guruku nggih ta nang aku mesti pancet koyo ngono lah wong sing koyo ngeten iku nek sampe kedaden mboten sipun seneng akhire bakal undat un mungkit mungkit iki kira-kira kata napa mboten iki hati-hati kok eleng niku biyen niku si awal marah dipun dadi jagoan Sayyidina al-Imam Ibnu Athaillah radhiyallahu an niku meguru dateng Sayyidina Syekh Abdul Abbas al-Mursi radhiyallahu an saking cintai kali guru ini sampai njaluk balsa paling gak niku desemilah kalau guru ini ku paling gak niku ditakokno ampun yang gitu enten kancan ini ku soan dateng Syekh Abdul Abbas al-Mursi guru ini pun lajeng piambai pun Syekh Ibnu Athaillah ini ku dawuh teng kancane kok dilokno ambek perhatekno kira-kira kiaiku iku guruku iku nakok-nakok enggak coba ampun boten antawis dangu si kanca niku matur matur yai ana apa iku lho rencang kula coba Ibnu Athaillah niku lho bisik-bisik teng kula
Di sing dipikirin niku napa? Jenengan niku lho eling napa mboten sih kali Ibu atau Ilah niku. Sok nakokno, sok anu ta. Dadi atine napa mboten? Kon mesem si Abu Abbas Al-Mursi. Santara bangun deh, santara sipun ngajeng Syekh Ibnu Athaillah niku sowan dateng guru pun Syekh Abu Abbas Al-Mursi. Sak nalika dipun dawuhi, napa dawuhipun? Dawuhipun la tutalibu Syekh bi an takunu fi khatiri bal talibu anfusakum an yakuna syekh fi khatirikum. Apa dawuhipun? Dawuhipun koniku ya minangka murid otot nontot ya koniku selalu terbayang selalu ono ing jero atine kenteke guru mojo iku dudu hakmu iku hak guru iku hakmu iku cuma siji tok ya opo atimu kentekmu selalu kon penuhi berisi gurumu iku saja nututu kon sing nuntut dada fa'ala mikdari ma yakunu syekh indakum takununa indah ukurani koniku ono jerone atine gurumu sapiro gurumu ono ing jerone ati atimu wane sampe murid di otono uang cinta diukur coro gohir terus koyok ngeten kano pari ini uang niku panceng jaluk lego kok kapan uang lego niku kapan saiki iki terima ngek gak terima ngek apa betul betul nenten menungso niku lego niku betul nenten nek selagi ini dicocok no nuruti hawa nafsu betul diukur karo keimanan gitu kata kadang-kadang kaya ngeten niku kata digawe omongan karena kok no ta gak ditele ida aku ambil kiaiku gitu apa betul ya apa dari ini kiaiku pulang dino kan betul di kiaimu sampe ini dino ngumpul iya nang diwae terus waktu iku kiaiku nang kok ngaku enggak ini ku kata kaya ngeten niku tenggateng entah gitu kayu entah gita, iki hati-hati niki, mosok gita kalam nyanyi ni bimbo niko napa bimbo? Engkau dekat, aku dekat marahnya ya, tentang engkau jauh ukuran ini ku awa ede mek Gusti Allah niku pun selamani koribun mujibun gita tetep niku gitu, tapi mboten parek wohir mboten mesti ini parek coro kolbiah coro ruhani ya lame parek niku mboten kolbiah rohani ya saman dikancani guru ngalor ngedol lali saman kali kulo sing dinilai niku duduk sirine nure guru tapi malah awak dohire guru Allah tibane padha wae tang kiaiku ya apa ya kaya ngono padha diingkari wong kafir teng Rasulullah ma li hadzal rasul yakulu ta'am wa yamshi fil aswaq niki nggih ta napa asyaddul hijab syuhudul musyakalah wal mumasalah wong iku nggih ati ini niku paling dialin-alin kali Gusti Allah niku nopo cuma si jitok dilok wong liya
sing minangka panutan menyang Gusti Allah, sing minangka dadi pikirane digawa menyang Gusti Allah, niku napa? Sing darane dialingan niku, saben uang niku dipadakno karo awake dhewe. Ala podo bae, ala wong pian yo ngono kok. Ora boleh ngeten akhire niku. Nggih, nah uang sing koyo ngeten niku mboten bakal meguru. Bakal mboten bakal ngalap manfaat, mboten bakal ngalap hikmah saka wong liya. Mergo wong liya niku dorong apa-apa wis dipadakno awake dhewe. Awake dhewe akhire timbul napa? Timbul gak trimo. Nek wis gak timbul gak trimo, bakal timbul iri hati, hasut-hasutan, saling menjatuhkan. Tukang becake gregel karo tukang becake, dodol sego goreng yo eker-ekeran podo dodol sego goreng, gak kira wong dodol sego goreng eker-ekeran karo wong dodol es. Maka mboten podo. Ben ya, ben. Jadi cara ringkas, napa? Kalau wau sampun kula aturaken, napa? Wedal Gusti Allah niku paring dawuh, alastu bi rabbikum, apa aku duduk pangeranmu? Wonten ing mriku niku sing jawab wonten tiyang kalih, sing nomor setunggal ahlus sa'adah, wong sing bejo, sing nomor kalih niku ahlus syaqawa, wong sing cilaka. Kita wong sing sahadah niku pancen tauan derek nggih ya Allah nggih, tapi wong sing ahlus syaqawa oleh derek niku mergo karhan kepaksa. Artine kepaksa niku napa? Sik utak-utik cara akal untung rugi mengikuti kepentingan. Hati-hati nek wis gak cocok, walau kana haqqan, bener ya apa mek gak cocok besok ya bakal gak trimo. Kan nggih, kan cici niki kala wau napa kula pun dudukno ya napa sifate ahlus sa'adah nrimo dawuh Gusti Allah, kali sak niki ya napa sifate ahlus syaqawa wong cilaka oleh nrimo dawuhipun Gusti Allah, oleh nrimo pitutur niku enten kene cara-carane niku enten sing ketok niku kali saman kali kula niku lho padha mawon kan melok ngaji melok zikir melok ibadah. Waktu awakmu ngaji zikir ibadah, pikiranmu iku mubeng nang endi? Barang wis mubeng, apa sing dadi daya tangkep pikiranmu ku apa? Terus ya apa sikapmu menghadapi kenyataan? Enggak niki ketemu mungkin niku. Tapi niku sampean weruh, sampean ahlus sa'adah napa ahlus syaqawa? Beta, nek cara ilmu sampean iso manfaat ilmune napa mboten manfaat? Napa sampean iku ilmune dadekno pengetahuan napa dadekno pitutur? Ketemuan. Beta, pun cacing iki napa? Mergo sifate ahlus syaqawa niku mungkin dhisik niku mergo mungkin dawa. Mergo niki kula mungkin bakal nyangkut malapetaka-malapetaka, bahaya-bahaya, penyakit-penyakit sing bakal timbul. Niki kudu weruh, penyakit niku kudu weruh. Aku tak ngaji, tapi karo penyakit ngaji kering. Gitu, pokoknya aku pengen jadi wong alim, tapi sama kali ku gak perlu penyakitnya wong alim jadi penyakit. Gitu, pokoknya aku kepengen wong jadi ngene, sama gak perlu penyakitnya wong sing koyok ngene. Pokoknya aku kudu duwe sifat ngene, sampean mboten ro apa sing dadekno penyakitnya percuma. Jadi cara wong amal ibadah, cara zahir sampean boleh zikir ibadah, mboten kok
cuma mempelajari syarat rukunnya zikir ibadah, mestine sing dipelajari niku nak apa? Ya apa sing lakon kula kali sampean niku zikir ibadahe dadekno dirusak, gak diganjar, gak diterima karo Gusti Allah. Niku kudu bareng.